mati. Kali kowe. Manut apa? Aku gelem manut karo kowe. Yo. Nek ngono tekone. Apa? Yen wis jebabah depane lemah, mati depane bumi. Ngakon. Hei. Kowe. Hei. Kowe. Kowe. Emano karo nyawamu cah bagus. Ning papan kene tetoke. Yen tok kene pusaka, tamah ke dadaku. Mati. Tembus wetengmu. Ora bakal bisa tembus ing dadaku. Brodol waduke. Cetole brodol waduke. Las. Las del del del. Kancamu kancamu. Aduh. Wow.
Eh!
Das kurang kompak. Mosok tanggung mergo. Das kutu glo. Begini. Beneran das sing gedhe ning ngene iki. Kutu das sing gedhe. Ya terus, datang cilik kok tetep demung. Dewean ta iki. Iki karepe piye? Bang arek dhewe to. Pasti ngene dhewe. Wah. Dah. Wah. Wow! Wow! Wasu wasu. Wes wes wes. Pangeran Sri Pawoko kalbu aku. Amung koyen temanuk
Soro sirah pararaton tengkes garep top ono ing buku Pustaka Raja. Sineksenan Dewan Sabta Prabu kang menang jemeneng ratu kuwi putra keng patukan Darwa Prameswari. Kuwi tumiba yang tangane Pangeran Sri Pawati. Ateges gagar wigar ingkang tanpa karya. Gegeyaku nyuwunku jemeneng ratu ning Kediri Surabaya. Silsilah pararaton wonten ing Kediri. Ingkang kedah nglenggahi dampar Gading Maisondanu turun rojo ibu ratu mongko Sri Pawoko ingkeng wenang lenggai dampar keprabun ngtiko namung dumawah putra garwa ampean tegesipun putra garwa selir ngeking menopo penjalan alit ing penggalih yo gini ora sak menika kloyon perso silsilah para raton paugeran lan aturan wonten Kediri sinten ingkang damel kuwi menungso lumrah najan to panggungane menungso lumrah kados dene ndika lan kula Kanjeng Pangeran kodrat saged dipun wiradati menapa malih menika damelaning menungso banjur gampil mengkaing kula dasare kuwi bisa kandha gampang serba suki mawa beo kuwi lumrah Basuki ini pun penjenengan jumeneng noto datus ratu wonten Kediri prabeyane pun kedah wonten pangorbanan yen pancen aku kudu njongkeng kae bawan ing praja Kediri ing kono bakal bisa kelakon jumeneng prabu bakal tak lakon Sri Pawoko kedah pecah tanpa Sri Pawoko pecah sengara ndika jumeneng dados ratu wonten ing Kediri kantun ndika tega lan mentala menawi boten sampun ngantos panjenengan kepengin dados ratu wonten ing Kediri tinemu nalar marang tinemu Sulbar kejaba calon ratu lan uga kang patut kudu disingkirake ora riyo mung Pangeran Sri Pawoko yen pancen kaya ngono aku butuhake sirnane Pangeran Sri Pawoko kudu saka tanganmu sira bareng areng nyuwun pamit sang lur gunung kuran Tresno kang cumondhok ana jroning ati
aku kepingin banget dina iki supaya kok raden iku. Menapa kersa penjenengane mriki kula tansah ngestu aken lan kula iki badhe lelatus dumateng penjenengan. Diajeng sregati. Yo kaya ngene iki lho. Mulya-mulyaning wong budaya. Pendak kula ngisi pundhakan ora jeneng aku tambuh lan kuwi.
lagi sepisan iki aku ketemu Kaporo. Kowe wani mlumpat tembok ing utawa beteng ana ing dalem kasatriyan. Sopo kowe? Ora perlu kowe mangerteni sopo sejatine ning aku. Nanging aku weruh kowe, Sri Pawoko. Kowe wis rawung lan aku. Banjur karepmu? Hak rewangi aku mlumpat beteng. Mlebu ing kasatriyan. Kanti sarono dedemitan, mong aku butuh gasmu, Sri Pawoko. Ojo atun ucap, yen to pancen tekamu ning dalam kasatrian, mong kue milik marang patiku. Apa dasarmu? Amun dasmu. Uwal soko gembongmu gasmu tak ijol kemas kang bobote podo karo abote sirahmu Sri Pawoko. Oh ya, jebol kue menungso kengalap upah. Kue kepingin urip mulio kanti kepun ketumpuan bondolan dunyo. Nanging nganggo dalan kangesto. Yo kongen Bejo kalamunto kue bisa kelakon mateni lanaku. Misahke gembung lan sirahku. Ganjaran kang gedhe. Bondo donya kang akeh. Kang bakal kok tampa nanging tiba kosok baleng. Lamunto kue ra kelakon mateni kelawan aku. Malah tiba kosok baleng. Pisah sirah lan gembung. Menowo kue darbe aji kue kendel kok menowo kue duweni piandel nanging iki pangeran Sri Pawoko calon nalenggo ning kraton Kediri lamun to ngadepi menungso kaya kue ora bakal mundur sajangka. Thank you.
aku butuh bondo. Aku pengen urip penak. Orang muka kowe sing urip mulya. Dadi kabeh dipomong jalanan bondo lan dunyo. Kepengen urip mulya ning kancane marang mangkene garwaku. Yento kowe mung butuhake bondo lan dunyo. Cukup kowe matur marang Kanjeng Rama apa dene garwaku. Mesthi kowe bakal diparingi. Ning ora kanthi cara kaya ngene, Pak. Wes. Aku tekon ngene wong tuamu. Aku njaluk bondo. Urung karuan. Yen wong tuamu aweh bondo lan dunyo lan aku. Mula kanthi sarana patine bojomu Sri Prawoko ing mangkune. Maka gawe kepenak ing urip. Yang marang salinan. Pecok kowe. Mergo aku ora ana wektu kanggo ngakai kowe. Nang eling denelingno. Aku bakal mlebu ning impenku lan neh kowe bakal kelingan sapa aku. Sapa aku? Datang sedanipun Kang Mas Sri Pawoko.
Najan toh dipun tangisi sedina kaping 7 bebasan mililuh ketih. Mboten badhe mahanani dhateng waloyanipun Kang Mas Pangeran Sri Pawoko. Yo mung wae kendhak gekunan. Tenane sapa menungso kang tumindak juliko wangi merjoyo kelawan Kang Masmu Sri Pawoko. Ewan dini kabeh poro nayo kopro jodoramu semua. Kulo manggihaken salah satu galipun gaman ingkang caket dateng punar panipun Kang Mas Pangeran Sri Pawoko. Gaman? Malah kapor wonten selatanipun. Cukup. Jroning gaman iki ana tulisane Brandal Sino Barok. Songonule yen meneng ateng sampun cetha ing kenging dene Kang Mas Pangeran Sri Pawoko mboten sanes Brandal Sino Barok. Nah, perkawis menika yang aneh. Atasipun Brandal kok saged mlebet kasatriyan niki nek mboten dituntun wong jero Sengoro kelakon. Alus. Banjur ing wanci bengi sapa sing tinang genah tungguk kemit jaga katuntremaning praja kethih. Kula piyambak sanes. Sira Patih Jayabadra. Ingkang tungguk kemit paman Patih Jayabadra kapur dipun dherekaken kathahipun prajurit. Nanging sanes. Saksampunipun kula tungguk kemit boten wonten kahanan ingkang nyolowati tembok ingkang bobol utawi ondo ingkang sumendi. Nanging nyatane ana sawijining menungso sing jeneng Brandal Sino Barong kang dheweke bisa mlebu jroning dal kasatriyan kaporo dheweke tumindak wani merjaya kelawan putraning Sun Sri Pawoko. Ing ngajeng kula sampun matur. Semut kemawon boten saged lebet wonten ing kasadan. Napa malih kok Brandal Sino Barong saged lebet? Niki nek boten dituntun wong jero. Lho, Sengoro. Mila kanthi menika Sang Prabu. Kedung jero menika saged dipun jajaki. Gunung sing dhuwur menika saged dipun rambati. Napa malih ingkang putra dalem Kanjeng Pangeran Sri Pawoko menika calon ratu wonten ing negari Majapahit. Paman Jayabadra ampun gampil lan wasis anggenipun pawatan matur sani Kanjeng Rama. Gampilipun Singa Barong mlebet ing kasatriyan saengga nyedani Kang Mas Pangeran Sri Pawoko. Kamangka kathah prajurit ingkang dherekaken sami tunggu kemit kaliyan Paman Jayabadra. Kenging menapa gampil Singa Barong perjaya kaliyan Kang Mas Pangeran Sri Pawoko? Menika saking pinteripun Singa Barong napa pancen telidoripun Paman Jayabadra. Patih Jayabadra paring dawuh. Sira duwe panyakra gawa. Menawa Brandal Sino Barong dheweke atasing mung badan sapopo bisa lumebu jroning dalem kasatriya. Iki yen ora ana sing nuntun utawa ora pidak jempol gendhu sabuku lawan punggawa praja utawa sentara praja ing Kediri tangeh nganggo lamun bisa mlebu ning dalem kasatriya. Nggih jalaran kasatriyan niku dipun jagi kanthi perpit. Niki aneh ning nyata. Nanging kula gadhah kapercayan, kula percaya bilih sedanipun ing putra menika wonten sambung rapat kanthi keluarga wonten ing Kediri. Ngono ya bisa nanging apa ya kelakon yen putraku Pangeran Kiswara dheweke uga bakal mentolo kelawan sedulure dhewe si Sri Pawoko. Saged kemawon ing ajeng kula sampun muji atur nek gedung jero menika saged dipun jajaki gunung sing dhuwur saged dirambat. Kok gampil Paman Jayabadra malah kapuron dakpo salah satu galipun keluarga ing Kediri ingkang gendhu sangko kalian Singa Barong sehingga kepengin melek dateng yuswanipun Kang Mas Pangeran. Kula mboten dakwa dumateng Kanjeng Pangeran Kiswara.
menawi penjenengan rumangsa yen ngono krasa. Wis cukup perkawis kalamun boten mawi bukti saged kemawon panjenengan dakwa. Jaya Badra. Nah, kula saged nuntut, kula saged gugat kalian paman Jaya Badra. Ansirodo Legeswara. Ya. Senajan to sira dakwa, mbuh kuwi punggawa praja utawa sentana praja ing Kediri kang tumindak. Ning yen ora karana bukti, iki tetep ora bisa dugake jroning pengadilan. Jaya Badra paring dawuh. Rening cedha kang nyedani putraning Sun Sri Pawaka. Katitik gaman sing ana tulisaning Singabaro. Iki sing tumindak ora liya Singabaro. Mula ingsun bisa ndakwa sapa ing kongkonan karo Brandal Singabaro. Iki kudu Brandal Singabaro luwih dhisik karangket. Iki aku bisa golek titik larine. Sapa satelane kang kepengin ngalap marang patining putraku Sri Pawaka. Mula saka kuwi, Jaya Badra. Mumpung durung adoh wayuning Brandal Singabaro, kepiyake para prajurit ing Kediri golek ana yen bisa rangketen Brandal Singabaro. Palestu dalem sadar. Paring pun kula kipat badhe padu sithik lari. Oleh Pangeran Kesworo. Sirogo aja mung cukup meneng-meneng. Bab perkara iki sira kudu budidaya. Golek ana Brandal Singabaro yen perlu rangketen sowan iki. Sumpahan prastya kula pecah lan gesang kagem Kanjeng Pangeran Kesworo. Aku nelaki Agung Panbun Singabaro dene sekelakon kowe nyirnakake Pangeran Sri Pawaka yen ngono calon ratu ing Kediri saiki mung sawiji ora liya Pangeran Kesworo. Menika leres ndika ingkang dados ratu wonten ing Kediri. Sawetara aku gedhe rasa panarimaku tumrap iki wujuding bebungah Bondo Arto. Patut lamun kok tampa Singabaro. Nuwun sewu. Kula mboten ngajab. Kula mboten nyuwun peparing dalem. Lanjut. Mboten wonten ginanipun nenahi panjenengan paring ganjaran dumateng kula. Jalane sedaya menika kagem dika kamulyane Pangeran Kesworo. Luhur bebudanmu jebul ing Singabaro. Nanging aku ora bakal tutup netra. Najan to aku durung kelakon jemeneng ratu ning Kediri. Nanging iki wujud gedhe rasa panarimaku. Mongso borong mungku ing mengkene lamun kuwi bali ana ing Gua Mayu. Sedaya bondo lan donya badhe kula sebar. Kathah ing para jineman, kathah ing para grayak wonten ing Gua Selomangleng. Mila kula yen pamit, kejaba kuwi aja lali. Lamun ing mengkene aku jeneng ratu, tak junjung derajatmu. Mukti bebarengan marang aku.
Pangeran Kesuwo. Atur sematen. Areng. Thank you.